Duh Gusti Maha Welas lan Asih. Napa kula niki umat panjenengan ingkang paling istimewa. Saking istimewane sampai kula didohke kalih jodone kula. Masalah. Min, lapa esuk-esuk ndeloki langit ya napa? Ora ono gawean bae iki lho. Beneran ana kowe mo? Aku pengen curhat karo awakmu mo. Lah dalarak tenan to. Esuk-esuk arep curhat mbek aku curhat apa? Rupamu kayak gorila ngono kok curhat barang. Serius aku iki mo. Pengen curhat tenan karo awakmu. Yes Min, curhat to, tak rungokno. Mergone kowe iki kancaku sing paling langka sak donya. Ngene mo, kowe ora lungguh-lungguh kerene sik mo. Ngene iki lho. Aku iki jane iki nak masalah juduk lak yo ora pati elek-elek tenan nak rupaku ngene iki to. Bodi atletis, ya to. Rupa ya kaya wong Korea ngene iki. Mosok ya judo ya angel men ya mo. Sik Min. Awakmu kok ngomong ora elek-elek nemen iki dasarmu saka ndi, Min? Lho, awakmu kok ora paham to? Ayo lho nak makku ngundang. Le, Rene cah bagus. Nah, kan kuwi aku cah paling bagus. Pakaianmu. Nek kuwi yo aku ngerti. Lah kuwi mbokmu dhewe. Nek wong liya apa ana sing ngarani kowe bagus? Iya, aku jane ngerti mo. Atase wong lanang karo wong wedok saiki kan jumlah iki 1:8 to. Akeh wong wedok to. Nek mosok wong wedok si salah hijine ora sing seneng mbak aku yo. Kan gapeki to. Asline awakmu ki bukane gak payu, Min. Mung durung ketemu ae wong sing wong wedok apes ketemu awakmu. Iya mo. Wingi Mak Min ki bar ngomong karo ketua, jarene arep ngenalke anak buahe karo aku ngono lho mo. Lah wis ana kabar durung saka Pak Ketua? Aku urung paham mo. Apa apike ngene yo? Takok ngene Pak Ketua yo. Yo saya rasa kesuwen nang Pak Ketua saiki. Ayo. Tak terke. Mumpung aku lega iki. Kenapa ya? Perasaanmu kok ora enak tenan apa iki? Assalamualaikum Ketua. Waalaikumsalam. Lah gak tenan to wilengku ah. Budes ki meneh teko ah yes. Pagi Ketua. Ketua iki lho ketok cerah ceria men tambah bagus lan seger Ketua. Wow pokoknya Ketua. Alah cangkemmu men ngerayu-ngerayu palem kowe rene meh nyereh duwe to aku wis ngerti lah kamu. Anu Pak Ketua, iki ndalimin arep curhat. Apa men curhat? Modelmu ngono curhat-curhatan bariangi. Aku jane ora percaya Pak Ketua. Gandeng-denen mau cerita karo aku nangis-nangis gulung-gulung kaya cah bayi. Ya wis tak jarene to, aku mesake. Oh alah, ngono to mo. Jan-jan iki meh curhat apa to men jajal tak krungu. Nggih Pak Ketua, tapi sadurunge ngomong, aku tak cerita Pak Ketua. Iki mau lak aku ditumpak ke motor karo ngatmo Pak Ketua. Lambeku ki mangap, klebon nyamuk Ketua. Ben lancar leh ngomong, aku njaluk wedange Ketua. Aku kan wis bola-bali ngomong to men. Nek ana ki nggo masker, lambemu mbuh sak lapangan, makane nggo masker. Kene ngombe. Kene, ngombe apa? Banyu putih ra apa Ketua? Tenan iki banyu putih to. Banyu putih campuri kopi kayak gula sithik to Ketua. Ben rodok memper. Pengen kopi dadak ngomong aku ngidul to men. Wis sisan apa mo? Wong aku urung mlebu iki. Sembarang Pak Ketua. Gandeng aku karo ndalimin iki dinggep sedulur beda weteng. Aku padha ndalimin wae ya. Alah kowe iki padha wae mo was. Wetengan opo iki model ketemu. Nya, ki wedangmu nya. Suwun Pak. Lah, saiki ki meh curhat apa men? Nganu Pak Ketua. Nganu Ketua. Ngonang-anu iki jane ngopo to men? Ngonang-anu ngomong terus terang lho, jujur karo Pak Ketua ora apa-apa. Ngomong nek kowe iki kebelet rabi. Lah kuwi Ketua, aku rene iki meh takon Ketua. Wingi kan Mak Min rene. Lah anak buah sampean ki kira-kira ana sing terpesona karo keimutanku iki ora Ketua? Iki lho Ketua, wajahku iki Ketua.
Jabang bayi apa men? Imut. Aku krungu awakmu muni imut kok kudu muntah ya men ya. Wis men kowe iki santai wae, ora usah kuwatir. Kowe wis tak tawak-tawake fotomu juga wis tak pajang ning ngarep tokoku. Mbok menawa ana mantu atau bojo elek-elekan wis takon ngubungi aku. Wis santai wae, ora usah bingung iki. Nah, terus piye Pak Ketua? Kira-kira ana pandangan apa ora Pak Ketua? Pandangannya jelas bugrem to men. Sik men, saumpamane aku iki wong wedok ya men ya. Ning donya iki ana lanange mung kowe tok. Aku mending ora karo kowe men. Wis kowe tenang wae men. Muga-muga ana sing gelem karo kowe. Wis kowe ndonga wae. Muga-muga ana makhluk astral sing gelem karo awakmu. Makhluk astral sing jenenge kuntilani. Aja ngono mo. Aku engko lho nek entuk cewek sing rada melek ya to. Nek aku jalan-jalan mbek ayang bebku. Kowe aja iri nek aku ngesun ning ngarep mripatmu. Siap Pak Ketua. Pokoke nek ana hubungi aku. Oke Ketua. Yo men, iki ngene, awakku kan meh mangkat dinas. Kowe karo ngatmu ndang mulai sik ya. Aku nak ngusir lho ya. Gur ngakon awakmu berdua minggat kok kene. Wah nek ngono jenenge ngusir Ketua iki. Wis ayo mo, mulih. Sem.